Yang jeneng kita pengen ngerti pakmu sapa, mbokmu sapa, kowe madhep mati. Ya ampun, Niken Salindri teko. Endi? Oh, ketekan sinden jenggelek kaya ngono kuwi. Ah, kebangetan kowe. Bae dhewe para tibani tangan nganti kaya ngene iki. Lumah aku mau. Sapa iki? Yama Dipati. Ya. Nimas jejimating tilam sari liring pandan kamarutan satemah pinter mrawasa jroning kayun. Garwanipun Kakang Yayi Bathari Dresanala. Sewu mulya sing ndak rasa, sewu marem sing ndak gegem. Mung sira paraningsih kedunging katresnan papaning sumindi rasa wuyung ingkang handeka. Sanadyan geni bisa pisah kelawan panase, segara pisah kelawan gisike, gula pisah kelawan manise, nanging tangeh lamun Arjuna pisah kelawan mustikaning jantung, ya kuwi jeneng sira Yayi Bathari Dresanala. Saya-saya bareng sira Yayi wis ngandhut wijining pun kakang, yekti ngimbuhi kabagyan prasasat kejugrukan wukir sari kabladaran samudra madu. Aduh Pangeran Arjuna ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene semanten katresnan paduka dumateng kula saha wiji ingkang kula kandhut. Pangeran, kula nyuwun pangestu mugi-mugi lairing jabang bayi benjang sembada netepi dumateng kekudangan. Yayi Dresanala ndak rewangi cegah dahar kelawan guli, ndak suruh pandonga suci ing pamrih lek ing jabang bayi besok wilujeng niskala satemah dadi putra ingkang garbi budi luhur sarta dadi srana kamulyanipun kakang lan siadi sumrambahe katentremaning jagat saisine Dresanala. Kanang ngudani arum-arum ngendano awiyat Narada ngepalani jawata sukamula. Yang kanan sisi kasih. Sidang sekaring bawana langgeng uga rahayu sagung tumuwuh. Kawula nuwun sewu Kakang Gunarsi Narada katurang pinarak ingkang sekeca Kakang Palakala. Berkenjang pak-pak pong warudaya slere buntute acel kater. Inggih Yayat. Yayi Guru mboten kirang sekeca anggen kula sowan salam taklim kula katur di. Inggih Kakang Brawalan anggen kula mundi. Batari Permuni diprayogake anggon sowan. Kawula inggih pukulun sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjo sangadi pukulun. Iya iya ndak tampa gawe bonggonge ngrasa. Putra ulun nggih Bathara Brahma. Kawula nuwun penimbalan kang ngadhawuh. Rama kula namiji dumateng ingkang putra langkung rumiyin kaliyan kula ngaturaken sembah pangabekti. Kunjuk wonten sahan kapepadha paduka Rama pukulun. Iya iya. Brahma ndak tampa gawe bonggonge ngrasa. Kaliyan ingkang putra Arga Dahana cumadong dawuh paduka kepareng miji dumateng kula daya wigatos ing karsa. Kaliyan ingkang putra ngangklungaken jangga miringaken karma nyadong kumantahing sabda tama paduka Rama pukulun sanghyang jagat pratingkah. Ruming mula ruming mula ruming mula surat sari. Ruming mula surat sari. Bathara Brahma, yektine jeneng kita mesthine wis uninga lamun tori palungguhan iki kahyangan Suralaya nedenge ketaman Prahara utawa nedeng ketaman goro-goro ingkang kagiri-giri nganti poyang payingan solaing para hapsara lan hapsari. Bareng tinaliti kanthi permati diitung nganti genep, disaring kongsi lembut, timbule prahara iki merga keluputane makhluk becik menungsa munggahe para dewa ingkang wani cumantaka nrajang pepakem utawa waler ingkang sinebut judu tali wangsa. Judu tegese pepacangane priya kelawan wanita, tali tegese pangiket, wangsa tegese golongan. Mongko wis cetha pratela lamun to hapsara mono judune hapsari, satriya kelawan putri, bambang kelawan endang, raseksa kelawan raseksi. Ya merga bebrayane menungsa kelawan widodari, yektine iki ingkang dadi wiji utawa dadi sumbere prahara ingkang nimbrung kahyangan. Ora ana liya kejaba anggone bebojoan Bathari Dresanala kelawan panengah Pandhawing Madukara Si Arjuna iki ingkang dadi bibit kawite ruhara ingkang nimbrung ana ing Suralaya. Aduh, Rama pukulun kaliyan matur sisip nyurga samudra pangaksami. Menawi nglejah lelampahan kang sampun kawuri nalika kahyangan menika dipun serang dening Prabu Naga Taksaka. Satemah para dewa boten wonten ingkang mangga puliya, satemah dewa nyraya wujudipun jago nenggih pun Arjuna. Sasampunipun Arjuna kelampahan nyirnakaken Prabu Naga Taksaka awit saking agenging lalabuhan, lajeng paduka palakrama kaliyan anak kula pun Dresanala satemah bebrayan ngantos ripalungguhan samangke. Mongko dinten menika anggenipun emah-emah nenggih pun Janaka kaliyan Dresanala sampun pikantuk sih nugrahaning Gusti. Anak kula Dresanala sampun ngrebini, sampun gobot andungkap Sapta Candra utawi 7 sasi. Menapa kinten-kinten anak kula kekalih menika nggadahi dosa sarta kalepatan, Bu Ulun? Iya. Yektine pancen ulun biyen uga ndodho marang kleru. Mula lamun ta dewa wis ngrumangsani kelawan lupute prayogane nggandandani pakarti supaya prahara iki ora saya ngombro-ombro. Mula kang mangkono Brahma, ora ana dalan ingkang kudu tinempuh kanggo srana sireping gara-gara iki kejaba bebrayane Arjuna kelawan Dresanala kudu dipegatake. Gunjing langit kelap-kelap katon lergencange ngalis risang mawe gandrung, sabarang kadulukir moyak maye. Aduh, Rama pukulun jimat sesembahan kula. Menawi kula saged nampi, nanging mangke kados pundi kawontenanipun Arjuna kaliyan Dresanala menawi nedeng-nedengipun pepasian kok malah badhe dipun pisahaken. Menika mujudaken lelampahan ingkang boten enteng, Bu Ulun. Mula kang mangkono, kala mangsane dewa kuwi kepengkok lelakon loro sing padha abote. Ya kuwi antarane katresnan kelawan kewajiban. Lan jeneng kita kudu bisa milah sarta milih ngendi kudu nindakake kewajiban neng ngendi kudu ngempakake katresnan. Monggo kang kusrana sireping ruhara iki ora ana dalan kanthi nempuh kejaba jeneng kita ngurbanake bebrayane putra kita ya kuwi si Dresanala kelawan Arjuna. Ewa semono para dewa ora bakal kejem sakwise mengko Arjuna wis pegatan kelawan Dresanala. Bakale ana priya sing saguh ngayomi Dresanala lan uga putra kang kinandhut. Ora ana liya kejaba putra ulun ya kuwi Prabu Dewasraning Tunggul Malaya Brama. Menapa mboten wonten cara sanes kangge srana anyirep dumateng prahara kejawi ngurbanaken katresnanipun anak kula. Kula sagah minangka wakilipun menawi kedah nampi pidana, kedah nampi bebendu. Watonipun anak kula kekalih menika mboten dipun pegataken. Bathara Brahma, iki wis dadi kaputusane Sang Hyang Jagat Pratingkah. Lamun to jeneng kita ora gelem nampa kanyatan iki, ora gelem megatake katresnane putramu, tegese jeneng kita mung mikolehake diri pribadi lan keluarga, nyiwakake marang kebutuhane bebrayan agung. Kowe kepengin ngrasake mulya wibawa sak keluargamu, ning kowe tega mentala nyawang rusake kahyangan ngono apa piye? Kadi karunaning kaswase neng marga memalakung wong riseng konto masrat mojo leng-leng lalu ngulati surya mangrang sang waya Wadalah. Kawula nuwun sewu Adi Pramesti. Nadyata ingkang ngraka ing suduk pangudal-udal mboten kajawin. Kepeksa kula sumalana matur nilar ing tata krami. Nyuwun inggih kados pundi Kakang Gunarsi Narada? Nuwun sewu Adi. Kula kok rumaos bab ingkang paduka putusaken menika cetha lamun to ganjel lan ganjil. Ing atasipun bebrayanipun Arjuna kaliyan Dresanala menika atut runtut runtungan tur nedeng-nedengipun pepasian. Ingkang loro-loro nika wau sampun pikantuk wujudipun nugrahaning Gusti ingkang awujud katresnan sejati. Parandene kok badhe dipun pisahaken, badhe dipun pegataken. Menika bab ingkang boten tinemu nalar. Kula saged anggerba, kula saged anyakra bawa. Menika semenipun wonten sanggit rungsit reka daya sandi upaya ingkang mangtindakaken supados ingkang putra pun Dewasrani kalampahan palakrama dumateng Bathari Dresanala. Borong anggenipun mastani Kakang Narada. Ijer nyatanipun banger dacin abang ijo butek bening ing mapan wonten ing Kahimbangan menika wonten Purba Masesa Ulun. Ning kula dados kamukwa menika kewajiban kula ngemutaken dumateng paduka menawi klentu. Ibaratipun nuwun sewu, kreta jaran sakusire. Paduka menika kusiripun, kula menika kreta lan jaranipun. Inggih kedahipun menawi jengandika dados kreta lan jaran. Kedahipun manut kaliyan kusiripun. Menawi jaran kewan manut, gandeng kula menika dewa nggih meksa mikir langkung rumiyin. Yen karo kusire didak dalan mambah ning dalan sing lempeng lan alus, mesti kula badhe nderekne yen nganti cemplungne teng jurang, kula mboten purun ya. Kakang Narada punapi kula kaliyan paduka menika ngibaratipun keris kaliyan rangkanipun. Leres, paduka kerisipun, kula rangkanipun. Kenging menapa menika wonten keris sing badhe mlebet wonten ing rangka kok rangkanipun mboten purun? Merga kerise bengkong. Keris niku yen bengkong dilebokke teng rangka, rangkane ingkang badhe kesakitan ya. Mila kula mboten saged nampi. Menawi Kakang Narada mboten kepareng dhahar atur kula mangleren kemawon saking golongane para dewa. Lah iki sing tak enteni. Pak Pak Tong Warudaya mesti ngoten niku. Anggere rembakan, anggere bantah, entek-entekane mung panguwasa kinarya gada mesti bakal ngancam ngincim arep nglereni karo kancane. Nggih, nggih, matur nuwun. Dilereni mboten napa-napa, nyatane tanggal 25 batal mawon. Ning ngaso kula tak tumut sinten-sinten mboten masalah, campur sari nggih mangkat yen ngeten iki. Ning nuwun sewu, saderengipun kula nilaraken Kahimbangan Suralaya, kula tak matur sekedhik kemawon. Bilih teng jagat teng Suralaya menika wonten hukum ingkang cacahipun papat. Ingkang sepisan menika hukum kodrat, angka kalih hukum adat, angka telu hukum negara utawi hukum Suralaya, dene ingkang angka papat menika hukum karma utawi hukum dharma. Hukum kodrat menika saged dipun wiradati, contonipun metu saka omah jam 12 awan, mongko srengenge ngentang-entang panase. Wong metu saka omah mesti sumuk, mesti kepanasen. Ning waton gelem nganggo payung, nganggo caping, ora bakal kepanasen. Menika tandha lamun to hukum kodrat saged dipun wiradati. Angka kalih nengge hukum adat. Upaminipun wonten salah satunggiling desa ngawontenaken bersih dusun utawi sedekah bumi, adatipun mesti mujuti ingkung kebo kinarya sesaji. Ning gandeng regan menika saya larang, pajeke saya dhuwur, mila para warga kala wau mboten saged tumbas kebo. Ning menika saged dipun sranani, ora kudu ingkung kebo tenan, ning tuntut gedang menika disikili papat saka pring, diweni sungu saka pring, niku wis muni kebo, danyange ya wis ora protes. Wonten malih budaya wonten ing desa, kowe kena ngrabi wanita desa kene, ning syarate kudu bisa menehi sra-sran emas sing gedene sak genthong. Niku mboten kudu emas gedene sak genthong, ning emas 3 gram diwadahi genthong niku ya jenenge emas sak genthong. Sing wedok bar niku ya calone mesti gelem lumah niku mangke. Niku ning ingkang angka 3 hukum negara utawi hukum Suralaya niku saya gampang dipun wiradati, saya gampang dipun sranani. Saya hukum Kahimbangan Suralaya menika hukume hukum lading. Lading niku yen munggah ketel, yen mudhun niku landhep. Mula nadyan mapan ana ing dhuwur duwe keluputan wani ngrogoti nyolong bondo negara. Ning gandeng mapane ana dhuwur, sugih dhuwit, duwe pangkat, pinter omong, mboten badhe kejamah dening hukum. Ning lading niku yen mudhun landhep, tegese hukum mung nyiksa karo rasane wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik, dimari ubrek, lingguhe diklik, yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik, niku wong cilik. Ning ingkang pungkasan yani, hukum karma utawi hukum dharma menika hukuming tumindak. Sapa nandur bakal ngundhuh, utang bakal nyaur, dandake bakal nganggo. Menawi wonten karma ingkang tumama tunggak waru Narada ora melu-melu. Paduka menika tetungguling para dewa. Mila kedah kagungan kawibawan ingkang aku kudu diwedeni karo para dewa. Ngantasipun wonten dewa Kempong Pira Jambul Wanen nenggipun Bathara Narada prandene dinggo kemawon diopeni kemawon. Kaya mboten wonten dewa sing enom-enom, dewa sing cakrak-cakrak, dewa sing gagah-gagah. Wong dewa pikun kemawon diopeni. Ingkang rinten dal tansah nyenyungah dumateng penggalih paduka pukulun. Kula kandha kula rumaja menawi Narada kedah dipun lereni saking golongane para dewa. Menika mboten patut, mboten trep wong dewa cebol. Parandene ngendel-ngendelke ucape kaya bisa njara langit kados mekaten. Merga ana paribasan. Cangkemmu omong apa? Apa rumangsamu aku wis teko banjung buyangan apa piye? Kowe ngelokke aku lamun ta aku dewa Kempong Pira, dewa cebol. Apa raimu ki bejaji to apa piye? Apa rumangsane ki ayu-ayune widodari? Kowe ngiluwa kowe? Ngiluwa kowe sawangen raimu ki gilane kaya ngono. Parah ngenyek karo Narada ra gelem dhewe. Ora ngilu karo githok kowe. Wah. Ya apure kaya begenggek ngendel-ngendel kowe. Kula diperlokaken nista kados mekaten. Parandeka paduka namung kendelan kemawon mboten bilani dumateng kula pun durga menika kados pundi ta pukulun. Nyatane kowe nglakoni ngono apa ora Durga? Batu batu bat inggih pukulun. Nggih. Kenyatanipun ngibarate panganan mboten kula dol dhateng sinten-sinten namung mligi dumateng paduka sang adi pukulun. Ih, ih. Ya wis dilakoni wae kanthi ikhlas. Sing baku ri palungguhan iki ora ana kang njlimpeti. Kakang Narada wis misih. Tegese ora ana klilik mungguing netra anggene nata supaya putramu Dewasrani bisa ngalakrama kelawan Dresanala. Inggih pukulun. Sawanging griya mangu mangkong tambah iman. Om. Sapada kumiling ati. Kula nuwun sewu Kanjeng Rama Pikulun. Kula ingkang putra pun Dresanala ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji. Mawantu-wantu kunjuk sandhar padha paduka Rama Pikulun. Oh ilah ing awit namasku namasidan sekaring bawara langgeng iya iya Dresanala. Ndak tampa gawe bapa ing rasa pangestulun wae ditampani. Kula inggih purawalan anggen kula mundi mugi dadosaken jimat. Semanten ugi kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhar padha paduka Rama Pukulun. Iya iya Permadi Arjuna ndak tampa pangestune pun Rama wae mara gage tampanana. Kawula inggih purawalan anggen kula mundi mugi dadosaken jimating gesang kula. Rama Pukulun kagiat sotaning manah kula paduka rawuh wonten ing Taman Sari Arga Dahana mriki. Menawi wonten bab ingkang badhe kadhawuhaken kalilan ingkang putra ngangklungaken jangga milingaken karna Rama Pukulun. Kula paling sepi sirakus wanci. Sira iku swanci pisah lan jeneng ing wang Iwa kulineng ati becik sira neng praja. Suwiteng Narapati mongko wekas sing wangi yo pekat teteki oh. Agungipun Rama mundhut pangaksama dening ganggu kamardikanmu ingkang nembe karonsih ana sajroning Taman Sari Arga Dahana kene. Yektine ya saka gedhene pangeman lan uga rasa tresnane wong tuwa marang putra. Yektine pun Rama mung kepengin lan kumacelu ngerti nganti ripalungguhan iki kepiye kabare anggenmu bebrayan. Dresanala nganti ripalungguhan iki apa isih ngrembaka lan ngrembuyung katresnanmu marang garwamu Raden Arjuna? Nggih Rama pukulun kumawi jagat kurping langit boten wonten priya ingkang ngrengga saklebeting sanubari kejawi namung Raden Arjuna. Kula sampun kula sumpah kula sampun prasetya ngantos kukuting jaman boten namung mapan wonten kahyangan nanging ngantos kelanggengan kula badhe umiring dumateng Pangeran Janaka. Syukur bagi yen pancen kaya mangkono Arjuna. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh. Apa isih ngrembaka gedhene katresnanmu marang Dresanala? Aduh, Rama pukulun menawi kirang pitados kaliyan kasetyaning manah kula monggo kula aturi bengkak dada kula. Mendhet jantung kula ingkang ngrengga saklebeting jejantung inggih namung mustikaning nala mutiarane gesang kula nenggihpun Yayi Bathari Dresanala. Arjuna wonten dawuh. Jeneng sira kuwi ditandur ana ing alam padhang dening Gusti ingkang nyipta jagat pinaringan wujude jejibahan dadi apa? Inggih awon tanpa rupi kula kadhapuk mongko dados satriya. Satriya kuwi kewajibane piye? Satriya menika tumindak lan makarti memayu hayuning jagat kanthi sepi pamrih rame ing gawe miwakaken dumateng kabetanipun pribadi lan keluarga nengenaken dumateng kabetanipun bebrayan agung. Apa ucapmu iki kena tak gondeli? Saged. Merga piye? Karana satriya menika hampekipun kedah bawa leksana. Lah iki sing tak enteni. Muat Sang Arjuna Jasmunira kamanungsan sawangnya gendrek memanis kliringe dikamantian Arjuna wonten dawuh yen pancen manut kandhamu sing jenenge satriya iki kudu ngiwakake keperluane pribadi lan keluarga nengenake kebutuhane bebrayan agung. Ning ya gene wis pirang-pirang sasi jeneng sira katrem jenjem mapan ana kahyangan Arga Dahana. Rina wengi mung tansah sumandhing kelawan garwamu ya kuwi Dresanala. Mongko wis cetha ngega tanpa warana lamun to jeneng kita kuwi satriya madukara ing negara Ngamarta sing duwe kewajiban rumeksa marang hayune para kawula sak negara. Yen kowe ri palungguhan iki mung jenjem mapan ana kahyangan sumandhing karo bojo, ngrasake nikmatmu banget sing kaya ngene, banjur babar pisan ora kumlawe tanganmu anggenmu ngayomi sagung para kawula dasih. Kira-kira yen patrakmu ndok tutuk-tutukne kaya ngono apa ora tetel sing dadi jiwa kasatriyanmu? Oh. Langing kalanggan aklara pandamun tara pinor lir kekonang surem sorote tanpa adyang Kanjeng Rama kula mestinipun paduka pirsa bilih palungguhan samangke kula ndeng bobot pitung candra. Menawi ngantos anak kula mbinjang lair tanpa tinenggan dening ramanipun, tartamtu badhe ajur mumur ingkang dados manah kula pukulun. Dresanala ki tak kandhani. Dina iki kahilangan gunjang, kahilangan geger. Bareng tinaliti manut dawuh pangandikane Pukulun Sang Hyang Girinata, merga disebabake bebrayane menungsa kelawan widodari Arjuna kelawan Dresanala. Mula kanggo srana nyirep dahuru ingkang limputi ana kahilangan. Ora ana dalan sing kudu tinempuh. Katresnanmu kelawan Janaka kudu dipisahake, kowe kudu pegatan. Oh. Irine sarati barang Kaya sinambring glegek jangkunge Sang Bathari Dresanala. Pangandikane ingkang Rama Bathara Brahma ngujib dumateng penggalih. Gedhening katresnan aboting kasetyan yekti tan bisa pinisahake. Parandene samangke gagar wigaram biar buyar merga kagiles dening wengi sing kahanan. Mangkono Sang Ayu amung ngalumpuk dhateng badhe karekat kaya lina sanata bebayune. Kembang-kembang kang netra nadyan magep-magep megap-megap awijil kang dadi ature. Oh. Kanjeng Rama Pukulun tetewa kejem sarta wengis lampane ngakedah kula sandheng. Nadyan kados pundi kemawon paribasan donya menika kiamat. Katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna boten badhe wonten gegotipun. Sampun dados sumpahing manah menawi ngantos kula pisah kaliyan Pangeran Permati.